Iki guys. Terusane padua guys. Bulurawan nyuwun selendang biru niku. Nyuwun selendang biru tadi katanya. Oh, buluran jadi selendang biru. Masa? Tapi udah. Lah ini bulura wis. Ini bulura ini ya. Alhamdulillah bulurae pun rawuh amune. Ini buluranya. Nggih. Niki ya lu bulura. Iki bulura lho. Bagus. Masa buluran mah wis macak ngene ya. Lah sing kunduti wae napa mboten niki. Lah niki bulura kok. Yo. Tapi yotrone dereng. Tirase mau 1 juta ngoten lho. Tirase. Teng pundi, Bu? Tak kira biasane nek ning kene langsung rono. Kuwi jurone kaos kaki. Lah nek ning kene iki ada ATM lho. Kuwi tutup. Aku yo bintang tamu kosong murah. Dudu Bu Agus to. Ning gone banner iki awakmu percil niket aku ning ketutupan hubungan rakyat orangnya ini gurine wayang gurine wayang aku ki orangnya ngono kene dok kene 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 mari ini nembang karaku kan biji to kene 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 kue aja cedek-cedek kue pitanus aku yo penyakit popi kok jedak pitanus sini mulu sopo kenal lo se Sugeng Dalu Mak Cangi. Sugeng Dalu. Ji, alhamdulillah niki wau ngapunten radi telat. Enten napa kok radi. Niki wau dobel teng Lodoyo. Dobel. Ji. Panggunge dobel. Mboten niki wau wonten acara ngaten lho. Acarane apa, Mbak? Ning gone Mbok Kem, Mas. Lodoyo. Mbok Kem iku ndi to, Mas? Wis ngatang ngene iki ning Mbok Kem. Mbok Kem iki ndi? Cok tenan. Malah mana Doyo. Mbok Kem iki bakul kroto. Iya Mbak, Mbak Kem iki kroto Mas, bakul kroto. Kroto kuwi nggo apa? Kroto ya pangan manuk to. Manuke sapa? Manuke Pak Agus piye. Kok rumah sa. Kok rumah sa. Maksudnya manuk Ocea. Oh manuk Ocea. Mbak Yu. Nggih Mas, jenengmu sapa? Ya nek warga masyarakat Bumi Ayu ngene iki lak ya wis padha ngerti to Mas. Sapa sih? Dipun tepangaken Mak Cange. Nami kula Nyiliti. Nyiliti. Tak janggal karo Mas. Lah kok gak kowe nek to dirungokne. Kok lah koyo niken ngene jenenge kan nyiniken. Nek wedok kuwi ngarep mesti diwene nyi. Nek lanang ki. Ki. Mama Kiyono. Kiyono. Ki Anom Surata. Ki Mantep Sudarsono lek anang gawe ki nek wedok nyi. Contone nyi Niken. Oh. Nyi Farida. Farida. Terus nyi Winda. Nyi Dodo. Dodo. Terus awak aku kan Liti to Mas. Yo nyiliti. Nyiliti. Oh, nyiliti. Maksudnya nyiliti sapa? Yo nyiliti Pak Agus to. Nembang ya, nembang koyo niken ya jajal ya. Engko lak sampe penak tak duit. Niken ro lahir ya aku ning jero weteng wis nembang lho Mas. Loh, mosok? Loh, piye to? Sampe nek nek kan kowe nembangmu mbiyen kelas pira, Nduk? 4 tahun. 4 tahun lho, 4 tahun dhek nembang lho nyindan lho wis. Aku rong lahir wis nembang, Mas. Wong ora ya carane iki lho. Lho, isih angen-angen. Oh. Maksudnya ning jero weteng, ning jero weteng. Berarti awakmu wis iso sembarang. Lho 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 ya tak pangan kabeh lek sinden-sinden iki muridku kabeh to. Berarti pinter saiki. Sing ngomong sapa? Lah kuwi mau kok sinden-sinden jare mbok pangan. Lah wis disedot kene akhirnya kopong Mas. Alah. Wo iso nembang apa jajal kok niken iso? Lah niken mau nembangnya apa? Selendang biru. Selendang biru. Iso. Selendang biru ae kok iso. Selendang biru aku piye? Ya sing tetep ana janjimu selendang biru. Iki selendang biru sing anyar iki lho. Selendang biru sing anyar. Malah tayub. Lah nek aku ya beda to Mas. Iya iya iya. Lho lagu iki paling gak lagu sing tren saiki. Lho iki ya tren lho iki ya tren. Ya kan ya. Tren iki. Tren iki. Dadi awakmu klasik iso. Klasik iso. Terus sing rekreasi ya iso. Kreasi. Kreasi kok. Lah ya kreasi maksudnya. Ayo jajal nembang apa jajal pengen roh. Musik apa gamelan? Sembarang manut apa? Karena sing tren, tren musik. Musik sih neng ngono. Yo, nadane apa? Sing rekreasi gue mau lo. Aminor, aminor. Aminor, aminor, aminor. Aminor, Mas Bisma, Mas Bima. AM, Bima Sakti. Mas, aminor, Mas. Budek ya, gue saminor. Iki lo aminor. Baik, gue ngomong orang ngono ya suaranya. Gue ki keyboardmu rekor 250 Mas. Oh, namu kae sing isine nganggo batu ABC. Oh, kae paino sing ngomong. Lah, yo, gue aminor wis. Iya. Iya.
Malah jegok. Kayak ngopo ya? Dehem jegok wong wedok. Wedok ayu yo ngene iki to, Mas. Oh, dehem to, dehem. Dehem. Aja ngono kuwi lho, Nduk, kowe. Amin are, Mas. Yo budek to. Budek pisan. Lagu iki lho, Mas. Apa? Lagu lama yang ngetren sekarang. Apa? Apa kuwi? Ameng-ameng. Iming-iming. Lah iya kuwi. Ameng-ameng nyowo. Iming-iming. Rita Sugiarto kae to. Rita Sugiarto. Iming-iming. Kene wis banyak dhewe. Kene wong telu niki dene ae. Musim panas kehujanan ranggowo payung. Musim hujan kepanasan payunge jebol. Musim tiga kenal rondo rondone sapa. Musim rendang lah kok mateng. Asik. Aja mbok turun ndok, aja mbok turun tenan. Kuwi lagu ngawur kuwi. Rondo kok iso meteng kuwi. Lah adem-adem lho, Mas. Aja mbok turun ndok, aja mbok turun. Kuwi nyanyi asli ya, aja kaya kuwi. Ndasku mbok klontrok. Ora apa-apa malah kaya rambutan. Eh ampun, kaya aji beki. Malah kaya manuk lobet. Repe iso repe. Iso iso. Oke ya. Awakmu tetep backing vokal wong. Iya iya. Nina nina na. Na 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 na. Na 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 na. Nene. Eh. Nadamu iso apa ora? Aku bareng iki. Nina nina no. Nina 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 no. Nina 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 no. Kok ngono to, Mas? Lah piye? Nina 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 ne. He he ha ha. Oh iya iya iya. Nina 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 ne. He he ha ha. Bisa ya? Bisa. Cinta siapa? Nena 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 ne. He he ha ha. Oh alah pekok. Lah piye to? Lah piye? Kuwi contone. Lah piye? Lah iya iki wis dilakoni. Lah iya contone ditiru. Backing vokal kuwi lho. Iya iya. Cinta bojone uwong. He he ha ha. Iya wis. Aku bojoku dhewe kok. Ora ora. Bojone wong. Oh iya. Pokoke bojone wong. Ngiling sik ngiling ya. Bojone wong ora apa-apa kok. Pokoke aku mburi-mburine penting aku sedek. Yo pokoke cinta bojone wong. Iya iya. Pokoke mburine bojone wong. Iya iya. Ya wis. Cinta siapa? Cinta bojone wong. He he ha ha. Rindu siapa? Rindu bojone wong. He he ha ha. Kalau cinta milik orang lain. Orang bojone uang. He he ha ha. Orang nganggo kuwi. Kuwi bojone uang. He he ha ha. Wes wes bojone uang. He he ha ha. Mandek mandek bojone uang. He he ha ha. Hop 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 bojone uang. He he ha ha. Stop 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 bojone uang. He he ha ha. Nesu lho, nesu bojone uang. He he ha ha. Aku numpal. Numpal bojone. Masa numpal bojone uang. Kuwi kan bongkar ter dhewe. Ini kan diantar dhewe. Numpal bojone. Ya ora aku manut kata-kata terakhir. Kowe pas numpak buat ternyata mawur. Numpak bojone wong enak lho. Alah. Barang percaya modal angel lho. Wong enak. Gurih. Ora. Aja iki cah cilik pas diwarai. Mawur. Nembang kowe. Nembang kowe. Oh, kita nembang yang zaman sekarang. Iya, ya. Selain iming-iming ini lagunya Mas apa, Cok. Mas, Mas Cok Nan. Kamu pakai ini ya dulu biar. Cak Nan kok Cok Nan. Cak Nan gue, Cok Nan. Eh, kualek kan. Aduh, aduh. Lampunya mati, Mas. Eh, delan dong. Kayak sidan kena tumor. Delan ngawur. Jadi piye to, Ken? Iki ngono du tumor, Om. Apa, Pak? Gondongan. Mosone gondongane dibenekke sing apik. Lah, rumangsaku kok iso. Dek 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 dek. Siap. Saya adalah komandan klepon peleton. Peleton, peleton. Pasukan masuk dalam basiran. Barisan. Barisan. Ayo, nembang apa, Dok? We nan to. Iya. Apa? Nadanya, nadanya. Nadanya kakak. Nadanya apa? Lah kae. Njaluk oh. Judulnya apa, Dok? Ini lagu bahasa Inggrisnya Mas Canan ya. Apa ini? Kamu enggak tahu toh. Kamu kan biasanya kumpul toh biasanya. Ha, tapi ratau nyanyi Inggris. Ada judulnya LGR. LGR. Oh, alah LDR toh. Ki bojo negara Mas kuwi. Ledre. Ngawur. Ngawur kuwi panganan kok Mas aku. Ya ya ya. LDR sing ndi toh, Dok?
ini lho. Wong kong feeling ning anganku mongko.